mengikuti renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Sumangga kita sami lumebet wonten ing saat wening sekedhap. Cukup. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kami dan Tuhan Yesus ada pada kami. Amin. Kita badhe ngluwakaken kidung pasamuan Jawi angka 197 kula sampun siyaga. Kula sampun siyaga Gusti sumadyo nampeni sabda mulya. Kula sujud manembah Gusti marang kapiyantara sapunika. Mugi Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangkya. Kawula cumawis ing manah samekta ing kadhi. Sabda patuko tatane wahing saking mula buka ugi sapunika wasalaminya. Sabda patuko wonten gesang kula manah kula sampun siyaga nampi sabda
Dawuh pangandikanipun Gusti kapendhet saking Bilangan 12 ayat 1 sampai 15. Yang demikian. Pemberontakan Miriam dan Harun. Miriam serta Harun mengatai Musa berkenaan dengan perempuan Kus yang diambilnya. Sebab memang ia telah mengambil seorang perempuan Kus. Kata mereka, sungguhkah Tuhan berfirman dengan perantaraan Musa saja? Bukankah dengan perantaraan kita juga dan berfirman? Dan kedengaranlah hal itu kepada Tuhan. Adapun Musa ialah seorang yang sangat lembut hatinya, lebih dari setiap manusia yang di atas muka bumi. Lalu berfirmanlah Tuhan dengan tiba-tiba kepada Musa, Harun dan Miriam, keluarlah kamu bertiga ke kemah pertemuan. Maka keluarlah mereka bertiga. Lalu turunlah Tuhan dalam tiang awan dan berdiri di pintu kemah itu, lalu memanggil Harun dan Miriam. Maka tampillah mereka keduanya. Lalu berfirmanlah ia, dengarlah firmanku ini. Jika di antara kamu ada seorang nabi, maka aku akan menyatakan diriku kepadanya dalam penglihatan. Aku berbicara dengan dia dalam mimpi. Bukan demikian hambaku Musa, seorang yang setia dalam segenap rumahku. Berhadap-hadapan aku, berbicara dengan dia terus terang, bukan dengan teka-teki, dan ia memandang rupa Tuhan. Mengapa kamu tidak takut mengatai hambaku Musa? Sebab itu bangkitlah murka Tuhan terhadap mereka, lalu pergilah ia. Dan ketika awan telah naik dari atas kemah, maka tampaklah Miriam kena kusta, putih seperti salju. Ketika Harun berpaling kepada Miriam, maka dilihatnya bahwa dia kena kusta. Lalu kata Harun kepada Musa, "Ah, Tuanku, janganlah kiranya timpakan kepada kami dosa ini, dan kami berbuat dalam kebodohan kami. Janganlah kiranya dibiarkan dia sebagai anak gugur yang pada waktu keluar dari kandungan ibunya sudah setengah busuk dagingnya." Lalu berserulah Musa kepada Tuhan, "Ya Allah, sembuhkanlah kiranya dia." Kemudian berfirmanlah Tuhan kepada Musa, "Sekiranya ayahnya meludahi mukanya, tidakkah ia mendapat malu selama 7 hari? Biarlah dia selama 7 hari dikucilkan keluar tempat perkemahan, kemudian bolehlah ia diterima kembali." Jadi dikucilkanlah Miriam keluar tempat perkemahan 7 hari lamanya, dan bangsa itu tidak berangkat sebelum Miriam diterima kembali. Amin. Demikianlah firman Tuhan pada saat ini. Bapak Ibu ingkang kinasih wonten ing patunggalipun Gusti Yesus Kristus, renungan menika judulipun Miriam. Judulnya Miriam. Ada satu hal yang tidak pernah dilupakan Miriam, yakni adalah kakak Musa yang lebih tua. Ia tentu bangga ketika adiknya dipilih menjadi pemimpin bangsa. Tetapi di samping itu ia juga beruntung, sebab ia sendiri mendapat kedudukan terhormat di tengah-tengah kaum perempuan. Lalu suatu ketika
Musa keliru memilih istri, menurut pendapat Miriam. Bagi orang yang iri hati, semua orang yang merupakan tandingannya akan dianggap buruk. Yang dirisaukan Miriam bukan kepentingan Musa atau Harun, melainkan kedudukannya sendiri yang selama ini dianggapnya kurang kukuh selaku pendamping Musa. Ia akan tersisih oleh perempuan Kusi itu. Iri hati Miriam menjadi pangkal kerusuhan dan penundaan seluruh perencanaan dapat berangkat sebelum Miriam sembuh dari penyakit kustanya. Ada banyak penyebab kelemahan dan kemunduran pekerjaan Allah. Namun kita akan terkejut mendapati betapa banyak hal yang menjadi pangkal ialah iri hati. Memang lumrah jika perjalanan kita terhambat dan tidak mencatat kemajuan. Selama penyakit Miriam, iri hati masih melekat dalam diri kita. Amin. Bapak Ibu jemaat kekasih Tuhan, mari kita bersaat hening. Gusti kawula siap mirengaken sabda Tuhan Gusti ingkang suci. Kawula tansah ngorong sabda Tuhan, sabda Tuhan, sabda Tuhan Gusti Yesus. Sabda Tuhan Gusti kang paring pitulungan. Sabda Tuhan Gusti kang paring panglipuran, paring kakiyatan lan paring katentreman ing selami laminyon. Sabda Tuhan Gusti kang paring pitulungan. Sabda Tuhan Gusti kang paring panglipuran, paring kakiyatan lan paring katentreman ing selami laminyon. Cukup kita bersatu hati dalam doa. Kita akan doa syukur, syafaat dan romo kawula. Sumangga kita sami tetunggu. Doalah romo kawula ingkang dampar wonten ing kraton swarga ingkang mulya. Kaluhuraken asma paduka langgeng selami-laminipun. Ngaturaken ageng panuwun syukur Duh Gusti, awit paduka sampun berkahi kawula sedaya. Kawula sehat saras, inggih awit berkah paring paduka. Kawula saged mirengaken dawuh pangandika paduka, inggih awit karsa paduka. Duh Gusti, kepareng ing wekdal menika kawula ndedonga kangge sederek-sederek kawula ingkang nandhang kaprihatosan awit keluarganipun wonten ingkang sakit, ing antawisipun saking wilayah setunggal, wilayah kalih, wilayah 3, wilayah sekawan saha pepandan nyamat.
Duh Gusti, paduka paring sih kamirahan dumateng sederek-sederek kawula menika ingkang nandhang sakit. Paduka paring bagas kasarasan. Lumantar obat-obatan ingkang dipun inum, sedaya menika dayani kasarasanipun. Lan paduka berkahi ugi brayatipun ingkang sami ngrimati. Paduka paring tambahing kesabaran, kasarasan, saengga saged ngrimati sederek-sederekipun menika kanthi sih katresnan. Duh Rama kawula, kepareng kawula ugi ndedonga dumateng bangsa lan negari kawula ingkang taksih wonten ing salebeting kaprihatosan. Mugi Gusti paring ana pepadang lumantar iguh pratikel ingkang dipun tindakaken dening para petugas, para pamerintah sami cawe-cawe nentremaken bangsa lan negari awit saking virus corona ingkang dumados. Mugi Gusti paring ana sirep supados saged enggal normal malih kados winguni lan dayani gesang kawula sedaya sami saos syukur suka bingah inggih sedaya menika awit berkah peparing paduka. Duh Allah Rama kawula, kawula ndedonga dumateng gereja kawula GKJ Salatiga Timur. Duh Rama paduka paring berkah, paduka paring tambahing hikmat iman ingkang tegen dumateng paduka supados gesangipun para umat paduka nggih jemaat GKJ Salatiga Timur tansah pasrah sumarah dumateng Gusti inggih namung nyuwun dumateng paduka awit namung paduka ingkang dados pepunden kawula piandel kawula ingkang tansah badhe nyekapi sedaya kabetaning gesang kawula kanthi cara paduka ingkang endah. Kanthi mekaten gesang kawula sedaya sami tentrem rahayu inggih awit Gusti paring berkah dhateng kawula sedaya. Duh Gusti, kawula ugi nyuwun supados sedaya menika saged enggala padhang supados gereja saged kabikak malih pasamuan saged sami manunggal ibadah wonten ing gereja. Inggih sedaya peparing paduka supados suasananipun saged enggal berubah malih dados aman, nyaman lan kawula sedaya tansah saged saos bingah lan ngaturaken puji syukur dumateng paduka. Duh Gusti, kawula masrahaken gesangipun pasamuan GKJ Salatiga Timur dalah pepandhanipun wonten ing tuntunan paduka. Gusti badhe tansah ngreksa lan nganti. Ugi Bapak Pendeta Sri Pangurusmono paduka paring tambahing bagas kasarasan supados saged ngladosi pasamuanipun kanthi kasabaran. Lan ugi paduka berkahi brayatipun kanthi berkah saras, tentrem rahayu, suka bingah lan sedaya menika inggih namung peparing paduka. Duh Gusti, kawula masrahaken sawetahipun pandonga panyuwun kawula menika wonten ing tuntunan paduka. Kepareng kawula ndedonga kados ingkang paduka wucalaken dumateng kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. Saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula. Kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katantukaken dhateng ing panggoda. Nanging mugi sami paduka uwalaken saking piyawun. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton sawisesa tuwin kamulyan selami-laminipun. Amin.
Pasamuan ingkang kinasih, sumangga kita nampi berkahipun Gusti. Tuhan memberkati kami dan melindungi kami. Tuhan menyinari kami dengan wajah-Nya dan memberi kami kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada kami dan memberi kami damai sejahtera hari ini sampai Tuhan Yesus datang. Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.